OTW lokasi 2. Nganjukan ki paketane mek ngono kuwi makane murah. Besone barang kan yo ning jero tok ngono kuwi. Ya. Cawang Rejo. Kita kembali ke sini lagi. Dengi kan di ukiran ini. Dua ya Cawang Rejo. Sampung kayak Cawang Rejo. Jalannya Escol. Habis turun kita naik. Desa Ngerayun. Ngerayun. Kondo. Naik banget guys, motor naik. Oke, sudah sampai. Setelah 200 meter, belok kiri. Yuk, mau enggak guys? Yuk. Bayar. Hah? Ini mobil. Masa? Ini mobil yang ngarepe. Kaisa berarti. Teko masih sabar. Belok kiri, lalu tujuan Anda nanti berada di sebelah kanan. Oh iya, ini mobil. Iki lem lebur ini loh mas.
iki lho mlebu rene awake. Kasih. Ki menangis kira deh. Menangis karena apa? Terenyuh apa karena apa kak? Tangismu bahagia apa terenyuh? Tiba-tiba pelepekan. Ayo jadi melo bancaan. Lho engko leh mengko. Milih sing ndi? Sing doke oke. Bancaan sih guys. Halo? Kalau kasih nek mau bancaan bawahan. Melok gangking kok lah dhewe. Orang muni. Personilnya kurang kata guys. Mbak.
para manggala ingkang sumadya anjaki wanane sak moto yen rumangsane samarga marga senajan toh wonten samudayanipun Menik-menik kaya zaman aku ya. Iya, zaman nomor ya Aku yang ngono ku. Iya. Saiki wis tuwa ya, Mas. Ora kok tuwa nduk ning saya kan subur ngono lho Mbak saiki. Isi to nduk. Dicemek ngono. Lho Mas, anakku ning busuk ning jero. Mungkin kan meteng tanggung jawab betul jenengan. Ora apa-apa. Malah nek meteng yo diragati Oh, ya. ngono nduk iya. Nek ora meteng diumbar. Ngono nduk. Ayo, Mas. Iya. Mbok menawa pengen nyuwun panggung kowe to, Nduk. Kenal aku lho, Mas. Iya. Oh, yo jenengan. Oh, lah nek iki. Iya. Iya. Dansu. Ya ini kok bodoh amat kok, Mas. Dansu. Lah unjuke yo anget-anget to, ya. Oh, adik Mas. Oh, Cik. Masih makan. Adiknya. Jagat ya, Mas. Jagat ya. Bojo loro ke ayo ngedek. Ya, bojo loro. Iya, Dados, monggo. joget semua ya. Ya. Pakai cantik loh ya. Yuk, maju ini sayang. Syuting di sana. Yuk. Ayo yuk. Ayo sayang. Iya. Oleh perawan gitu. Ayo yuk. Maju prene no. Ayo leh. Masih. Siapa yang mau kalah kok ayo. Ayo. Masa kalah begini. Bojo sampun katuraken. Apa nih? Menapa malih? Urung. Iku nek medhun malah takon nyawer. Apa nih? Ditangkai. Oh iya, habis ngono Mas. Loh, sampun doa ta Mas? Oh derek. Sak laku ya. Apa nih Mas? Selendang biru. Selendang Ayo rene saya selendang biru. Alah ya. Selendang biru. Ya. Ayo dong Mas. Ayo lempang.
mbek tolong nggih Mas. Titik yang watone rata monggo kembali Kakak. Ah, sesuk dilanjut nih. Cek juga cacah sing bayaran kowe lho. Dalam Cek juga cacah kok sing bayaran kowe. Yo nggih, niku nggih bayaran mangke 100-an. Iya, Dur. Alhamdulillah sinarengan di make up juga mudah laras matur sembah nuwun. Monggo dilanjut acaranya. Iya, Dur. Saya undur diri dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. OTW lagi, kita bergambiong-gambiong lagi. Iki kantor desa di nggone sapa iki? Ucit kantor desa. Belok kanan ke jalan mana lagi, lalu Anda akan sampai di tujuan. Di dalan iki. Ini jalannya kecil. Oh, kangen lek kuwi, Mbak. Jadi, Lek kuwi ning kono. Lah dalan ndi? jalan cilik kuwi. Nek Susana. Nek Susana ki lho, Kek. Aku nak kena bani nganu. Ayo, lari. Ayolah ya. Halo. Halo. Cep. Onte. Ngono jadi terima tamu. Marah tuh aku ya lah. Enggak, tak bawa. Konfirmasi ya ora iso to. Alah ditone karepmu ora karepmu lho, Tin. Penting lho, lah penting kan bayaran. Arep metu wongku lebar ya ora apa-apa ya ya. Aku dirasani maratuaku lho, tuh. Kalau lagi lah, ke maratuaku kan. Kenapa rasanya? Bung ruasani ae. Batene matune. Masuk mantu-mantuku sibuk. Kenek Titin Sandura. Yo ayah, yo sayang sih ya. Ayahku loh, sayang ya, ya. Sangat berangkat. Sanu. Arep apa ta iki? Kok wedi ya? Kayak apa ta iki kan jowo aku ngene-ngene. Udah kamu orang. Terus Jawa. Kok kok kuning. Iya,
iku apa? Dawa to. Iku nak bunga riset ae iso. Ya. Kabeh kok njaluk hari iki. Nyapa? Sandalan berapa? Ready. Mak. Sing paling heboh iki kendang teko ra teko. Jaman. Wes. Oke, delok. Ra umum. Susah sapa? Betul sapa enek? Iya, Mbak. Mbak Daling Saritoga. Ayo an, Karimu. Ari iki mulek dhewe lho, Ari iki jan kowe. Sandalku gak enek. Gila, mantene sama wae Mbak Anis. Terus udan-udan pisan, ya teh. Jan sadu. Happy wedding. Sirin, ayo enak mantan. Halo. Piye mbok kabare? Ya Allah. Mbak Wini. Ki Mbak Ria ki. Pak Jo. Ya diangkrek. Blur ya? Arif blur. Arif dulu ya.
Ora gawe dhewe tapi kok jayu. Ora gawe dhewe. Iki aku biasa iki. Beli nama lukin. Belas rakyat orang ini. Ini kira iso mangkuk